Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Faqala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa adaman nafa'a bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Potol. Bismillahirrahmanirrahim. Waruku'un. Waruku'un lan rukuk. Ndi? Bin khinain kelawan bungkukake awak, berkungkung cara kiai-kiai riyen maknane berkungkung. Bin khinain kelawan bungkukake awak. Bin khinain kelawan bungkukake awak, dadi berkungkung. Bungkuk denger paham aja, maklum bungkuk dak maklum ah. Qadra bulughi rahataihi kelawan kira-kirane tumekane epek-epek lorone wong. Qadra bulughi rahataihi kelawan kira-kirane tumekane epek-epek lorone wong, rukbataihi ing dengkul lorone wong. Dadi mbungkuk karo epek-epeke nyekeli dengkule. Ana. Terus sirahe ngingetno panggonan sujud. Ora ngingetno gurine, ora kok terus melok ndingkluk ngono ora. Jadi ku carane rukuk. Cara guru-guru dhisik ku diweki papan. Dadi rukuke sekira apa? Rata-rata air. Coba wong sing karuan gegere dengkeken. Akeh dak ya ora dengkeken. Nah, nggih. Rukuke sing sempurna. Dadi oleh rukuk napa? Berkungkung utawa bungkuk. Sing anak wong lanang apane jengene sikute iki dimekarno. Nek wong wedok sikute dirapetno menjero. Ngono dadi tapi aja nganti mekar kaya wong malang kerik ngono ya ora. Wis sing penting apa dimekarno. Watidalun lan tangi saking rukuk. Iku jenenge iktidal. Watidalun lan tangi saking rukuk. Nek pas rukuk sunnah maca tasbih ping 3. Kejaba nek salat tasbih. Nek salat tasbih maca tasbih ya ping 10. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Wa'tidalun iki sing nomor 6. Bi'audin. Iki maknane audin. Audin iku bali. Nak udin iku maknane kayu duding iku jenenge ud. Kayu sing dienggo apa? Duding-duding iku jenenge
Nah audin ada yaudu audan iku maknane bali. Nah ada yaudu iadatan maknane nilii wong loro. Bahasa Arab iku ngono ya. Ngono. Bi audin kelawan bali libat in maring kawitane ngadeg, dadi ngadeg jejeg meneh. Pas apa ngadeg jejeg terus rukuk terus bali nganti ngadeg jejeg meneh. Dadi uliye iktidal iki kudu nganti bali ya kudu ana tumakninae uliye napa uliye ngadeg jejeg meneh. Dadi nak tangine sangka rukuk iki kok angger ijeh, angger rada bungkuk ngene ngono wae durung dianggep sah, nggih ya. Ngono. Paham ya? Ngono. Wa sujudun lan sujud marrota ini kelawan rong ambalan. Biwat'i wat ba'dil jabhati. Wa sujudun lan sujud marrota ini kelawan rong ambalan. Biwat'i ba'dil jabhati kelawan nyelehake sebagian bathuk. Dadi sebagian bathuk maksyufan hale terbuka. Dadi bathuke iku nak pas sujud iku kudu terbuka. Nek biasane ana ape jamaah salat zuhur tak umumno ya. Nak nganggo songkok kudu songkoke di apa parakno mengguri aja sampai bathuke ketutupan apa? Ketutupan songkok. Kadang ana sing modele songkokane ngene ya. Malah ya kadang ana sing ngene barang ngono ngono. Iki nak salat diperhatikan kudune bathuke maksyufan. Maksyufan iku artine terbuka ya, terbuka. Dadi ora kena ditutupi. Ngono biasane tau ana sing tak tata songkoke ta ora. Sumrehku ya wong saya kaya kowe saged anggap anakku ngono ae dadi ya kaya pamane ketake keliru ya saged tata sangkoke ngono. Lho ya. Biwat ibadil jabhati maksyufan hale den buka. In amkana lamun mungkin in amkana lamun mungkin apa in amkana lamun dadi mungkin apa wat'u ba'dil jabhah. Nah ancen deleh sebagian bathuk iku mau mungkin ala ghairi mahmulin ing atase liyane barang kang ora digawa musolli. Nak kowe sujud nanggone barang sing muk gawa. Misale sarungem iki apa amba ya, sarung sing munggo iku lho. Kowe sujud tem nek nggone sarungem. Cara kowe sah ta ora salate? Boten sah sebabe sarungem iku termasuk mahmul, mugawa. Dadi sujude ya nek nggone sajadah. Nek upamane kanggo serbane dienggo terus pucuke dienggo sujud, sah ta ora? Boten sah. Iku sebabe mahmul. Paham nggih? Ha iki. Apa? Rambut ya termasuk mahmul lah. Nek ketutupan rambut ya padha wae gak sah sebabe ora maksud, gak ora. Sik rambutmu mahmul ta ora? Rambutmu gawa apa dititipno wong liya? Lah iya. Iki kudu paham. Ala ghairi mahmulin ing atase liyane perkara kang digawa musolli. Ya taharraku kang dadi obah apa mahmul
biharokatihi kelawan obahe musolli. Dadi perkara sing digawa musolli sing melak obah nalika wong sing salat ya obah. Iku ora kena upama kok disujudi ora sah. Berarti sujud ning rambut sah ta ora? Mboten sah. Termasuk pamane pakaian mau ya. Warubata ini lan nyelehake ing atape biwat ibadil jabhati warubata ini lan nyelehake dengkul loro. Enak dhisikno dengkul loro apa dhisikno epek-epek loro iki ya karek wonge. Nek wonge sehat kaya awakmu ya kudune dhisikno dengkul loro. Engko lagek tangan loro. Nek kira-kira wong wis sepuh-sepuh ya wis apa saudara dengkek wis melok ya nek upamane dhisikno dengkul loro malah tiba ya dhisikno epek-epek loro. Warubata ini lan nyelehake dengkul loro. Wabatenil kafaini lan nyelehake jerone epek-epek loro. Wa asabiil qadamaini lan nyelehake pira-pira drijine delamaan loro. Dadi nak sujud pucuke driji sikil wajib dipancatno, wajib ditemplekno panggonan salat. Dadi nak cara iki berarti panggonane sujud iku apa? Anggotane sujud iku ana pitu ya, ana pitu. Rupane napa? Sebagian bathuk, nak irung sunnah. Nggih, sebagian bathuk dengkul loro berarti telu, tambah epek-epek loro, tambah pucuke driji sikil loro. Paham nggih? Berarti pinten? Pitu. Lah terus tambah siji. Napa? Ati. Atine melok niat sujud maring Gusti Allah. Lane apa jenenge? Alhamdulillah iku hurufe 8. Mulane alhamdulillah iku hurufe 8. Wong sing maca alhamdulillah iku mlebu swarga. Artine kowe nak gelem salat, gelem sujud, nggih, anggota awak sing 8 iki sujud maring Gusti Allah, kengko ya mlebu swarga kaya lawange swarga sing jumlahe ana 8. Lah anggota sujud ya ana 8 apa? Sebagian bathuk, dengkul loro, terus epek-epek loro, epek-epek tangan loro, terus pucuke driji sikil loro. Terus tambah siji napa? Sujude ati. Dadi kowe pas sujud karo maca subhana rabbiyal a'la, atine niat sujud maring Gusti Allah. Wayajibulan wajib ayana la ing yen to mekenani masjidahu ing panggonan sujude musolli saklu raksihi apa bobote sirahe wong. Dadi apa jenenge kuliah sujud kudune rada dipetelno sithik. Nah, kaya ning gone Fathul Muin kira-kira ditumpangno kapuk ngono, kapuke dekok, ora kena angger anggang-anggang. Wayar tafiulan ngangkal sapa wong asafilahu ing pira-pira ngisore masjid ala aalihi ing atase anggota pira-pira anggota dhuwure musolli. Asafilahu ing pira-pira anggota ngisore musolli ala aalihi ing atase pira-pira anggota dhuwure musolli. Bokonge diangkat ya, bokonge diangkat. Pun wa julusun lan lungguh bainahuma ing dalem antarane sujud loro.
Wa julusun lan lungguh bainahuma ing dalem antarane sujud loro. Dan bar napa termasuk rukune salat niku lungguh ing dalem antarane napa antarane sujud loro. Ana. Wala yutawilu lan ora ndawakake sapa musalli hu ing julus uliye lungguh antarane sujud loro ya saksuwene maca Rabbi firli warhamni terus wajiburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu'ani ora usah disuwek-suwekno nemen walal i'tidala lan ora ndawakake sapa musolli al i'tidala ing i'tidal. Dadi i'tidal ya ora usah suwe-suwe. Cukup suwene maca Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'im ba'du. Wa tumakninatun lan anteng. Wa tumakninatun lan anteng fiha ing dalem ruku i'tidal sujud lan julus bainas sajdaten. Wa tumakninatun lan anteng fiha ing dalem ruku sujud ruku i'tidal sujud terus julus kudune anteng aja nganti salate kanuk rotil huruf kaya gagak notol pakan nggih piye kita ora gagak mangan nah ya ora gagak ya kaya pitik wah nah notol piye tok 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 jadi salate anggere tul ngono ya kudune ana tumak ninah iku sakwuse jejeke anggota awak meneng sedelok kira-kira saksuwene maca subhanallah iku jenenge tumak ninah titik wayajibulan wajib ala yaqsidah apa yen ta ora nejo sapa musolli birukne kelawan rukun gairahu ing liyane rukun. Dadi nek apa wong sing salat iku kudu iso mbedakno antarane rukun karo sing ora rukun. Sebabe nek rukun disejo ora rukun iku mbatalno salat. Pamane ruku mu anggap sunnah iku mbatalno salat. Mulane ning kene wayajibu alla yaqsida birrukni ghairahu wajib aja sampe nyejo rukun disejo liyane rukun. Bon wa tasyahhudu akhirin lan tahiyat akhir. Nah tasyahud awal iku hukume sunnah abad. Sunnah abad iku nak kari, nak lali digenti kelawan napa? Sujud sahwi. Wa tasyahhudu akhirin lan tasyahud akhir. At-tahiyatu lillah. Ringkes iki. Salamun alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamun alaina wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Ya iki. Tahiyate ringkes. Ya. Oke, at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Ya, biasane niku nggih. Tapi iki ringkes. Angger at-tahiyatul lillah cocok kanggo nak pas traweh. Dadi ngerti napane? Ngerti apa?
ngerti ibarate. Iki. Kowe tahiyat kok sedilu anut Irsyadul Ibad. Kowe tahiyat kok suwi anut fasolatane Mbah Kiai Raden Asnawi. Ana ngene fasolatan sing diajarno ning pondok-pondok iku kan tahiyate kan dawa. At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Nah iki ora assalamu tapi salamun ya. At-tahiyatu utawi pira-pira rerobo, pira-pira penghormatan. Tahiyat itu penghormatan. At-tahiyatu utawi pira-pira rerobo, pira-pira penghormatan iku lillahi, namung kagungane Gusti Allah. Dadi kuwe dihargai wong, dihormati wong ya. Iku hakikate sing paring namung Gusti Allah. Dadi wong iku sekedar perantara. Salamun utawi keselamatan alaika iku muga tetep ing atase panjenengan. Ayuhan Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa rahmatullahi lan welase Gusti Allah. Wa barakatuhu lan pira-pira barokah Allah. Salamun utawi keselamatan alaina iku muga tetep ing atase kita wa ala ibadillahi sholihin lan tetep ing atase pira-pira kawulane Allah as-sholihin kang bagus-bagus amale. Iki sik guruku ngono. Kowe nek kepengin didongakno wong sak donya gampang. Piye carane? Dadi wong saleh. Dadi wong sing kelakuane apik. Setiap sehari semalam pol sithik didongakno ping pira? Salat fardu tahiyate ping pira? Tahiyat akhir ping 5, terus tahiyat awal ping 4 nggih. Berarti ping 9. Dadi kenak dadi wong sing saleh didongakno setiap wong mukmin pol sithik sedina sewengi ping 9. Asyhadu neksani sapa ingsun an ing sak temene kelakuan. Ane iki dhamir napa? Dhamir sya'an. La ilaha iku ora ana jenise pangeran kang disembah kelawan bener. Ing dalem wujude iku maujud. Illallahu kejaba namung Gusti Allah. Illallahu kejaba namung Gusti Allah. Wa anna sayyidana Muhammad wa anna Muhammadan lan satemene Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rasulullah iku utusane Gusti Allah. Tekan iku jenenge tasyahud. Diarani tasyahud sebabe ana syahadate. Diarani tahiyat sebabe dikawiti lafal tahiyat. Ngono kudu ngerti. Gini kok diarani tasyahud sebab ana syahadate. Gini kok diarani tahiyat sebab ana apa lafal tahiyate. Wa sholatan lan maca sholawat ala nabi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba'dahu ing dalem sakwise tasyahud. Bar maca tasyahud terus maca napa? Maca sholawat. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Tekan niku sing rukun. Paham? Paham nggih? Allahumma sholli ala sayidina Muhammad, tekan iku rukun. Wa ala ali sayyidina Muhammad iku sunnah abad. Paham nggih? Dadi tasyahud akhir iku sing rukun tekan sholawate ala nabi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sateruse wa ala ali sayyidina Muhammad iku sunnah abad. Kama sholaita sateruse kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum
Ngaji. Terus piye? Allahumma ighfirli. Ya cek diwaca. Allahumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'raftu wa ma a'lantu. Ayo wa ma anta a'lamu bihi minni antal muqaddimu wa antal muakhiru la ilaha illa anta Allahumma inni dzalamtu nafsi zulman katsiran kabira wa la yaghfiru dzunuba illa anta faghfirli maghfiratam min indik warhamni innaka antal ghafurur ya muqallibal qulubi habis qalbi ala dinika wa ala taatik lagi. Assalamualaikum warahmatullahi. Iku sunnah hayat nggih, sunnah hayat. Dadi tasyahud akhir iku sing wajib napa tekan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad bar iku wa ala ali sayyidina Muhammad hukume sunnah abik sateruse hukume sunnah hayat. Wa taslimatun lan maca salam ula kang pertama. Terus termasuk rukun maca salam sing pertama assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa assalamualaikum warahmatullahi. Iku redaksine salam. Minimal assalamualaikum. Ngono. Assalamualaikum rupane lafal assalamualaikum. Tapi sing apik disempurnakno warahmatullah. Nah ning gone takrib rukune salat tambah siji metu sangking salat. Mulane ning gone takrib iku rukune salat ana pira? 18. Ana 18. Gini ya kok 18 sebabe tambah siji niat metu sangking salat nalika salam pertama. Jadi sebagaimana ketika takbiratul ihram kita masuk nglakoni salat, ketika salam pertama kita niat metu sangking salat. Lah iki gini ya kok niat metu saking salat berarti ning madhep karo Gusti Allah wis rampung, oleh madhep karo manusa neh, oleh jagongan karo kancane meneh. Lah iki. Nah, ana apa ning gone takrib niku termasuk arkanus shalah niyatul khuruji minas shalah, niat metu saking salat nalika salam pertama. Wa kuntun lan lungguh li salasati krana rukun telu kang akhir. Rupane apa? Tasyahud nggih. Rupane tasyahud nggih, terus napa? Terus maca sholawat, terus salam. Iku uli nglakoni dalam keadaan duduk jengene duduke tawarruk. Napa? Tawarruk. Lah nek tasyahud awal duduke iki apa? Iftirash ya, iftirash. Nah, tasyahud akhir lungguhe tawarruk. Ana ini lungguh tawarruk iku hukume sunnah. Dadi lungguhe nganggo bokong, dadi warikun manane bokong. Dadi bokonge ditemplekno templekno panggonan salat iku hukume sunnah. Dadi upamane kok kowe karo sila ya sah, tapi ya ora umum, paling diguyu kancamu. Kene aku kowe kok tahiyat kok karo sila. Kene yo bocah paham fikih ya dari gayane ya. Ketara paham hukum saler kegaya-gayanane salate karo sila. Sah ora? Sah, tapi ora oleh kesunatane apa lungguh tawarruk. Wa tartibuha lan ngurutake pira-pira rukun, wa tartibuha lan ngurutake arkan. Kama kaya keterangan dzikira kang wis ditutur apa mah, uliye nglakoni rukun kudune kanthi
tertib iku artine urut. Wa sunanuha utawi pira-pira sunnahe salat nawani iku ana rong werna iki iku mau rukune wis dijelasno nggih. Iki sakniki nerangno sunnahe salat kae kudu ngerti bedane rukun karo sunnah. Nak rukun kok ana sing ora dilakoni salate mboten sah ngono. Dan nak sunnah salate sah tapi kurang sempurna. Wa sunanuha ta pira-pira sunnahe salat nawane ku ana rong werna hayatun rupane pira-pira sunnah hayat iku istilah. Minha iku setengah saking hayat al-idhofatu utawi nyendhekake salat ilallahi taala maring Gusti Allah taala. Maksude nyendhekno salat maring Gusti Allah taala iku uliye niat muni lillahi taala. Iku sunnah. Paham ya? Usolli fardhu dzuhri iku wajib. Ya kan? Usolli fardhu dzuhri wajib. Terus arba'a raka'atin sunat. Mustaqbilal qiblati sunat. Adaan ana sing ngarani wajib, ana sing ngarani sunnah. Sing terakhir makmuman wajib, nah kowe makmum. Imaman sunnah kecuali bagi wong sing imami salat Jumat. Nah sing imami salat Jumat wajib muni imaman. Al-idhofah lillahi ta'ala. Iku istilah al-idhofah lillah. Dadi uli nyendekno salat namung maring Gusti Allah taala. Muni lillahi taala iku hukume sunnah. Kena niat salat ya muni lillahi taala. Iku wajib apa sunnah? Sunnah. Sunnahe jenenge sunnah hayah. Dan nak sunnah upama ora diwaca, ya upama ora diniati ngono, salate tetep sah tapi kurang sempurna. Wa ta'arrudu lan hinggung lil istiqbali maring madhep kiblat. Wa ta'arrudu lan hinggung lil istiqbali maring madhep kiblat. Muni mustaqbilal kiblati. Iku hukume sunnah. Sunnah apa mau? Sunnah hayat ya, kudu paham iki. Wa adadir rakaati lan nyinggung wilangane pira-pira rakaat. Muni arba'a rakaatin iku jenenge nyinggung wilangane rakaat. Iku ya termasuk sunnah hayat. Wal adai lan nyinggung maring lafal ada wal qodoi. Wal qodoi lan lafal qodho. Dadi muni adaan ya nisbate salat sing dilakoni nek wektune utawa qodhoan nisbate kowe salat subuh kawanan lillahi taala. Iku hukume sunnah. Wa illam yakun lan senajan ora ana. Wa illam yakun lan senajan ora ana alaihi iku ing atase musolli faitatun apa salat kang ketinggalan. Faitatun apa salat kang ketinggalan mumasilatun kang madani lil muadati maring salat kang den lakoni adat. Dan lakoni ing dalem wektune lil muadati maring salat kang dilakoni ing dalem wektune senajan karo kodok salat liyane iku muni adaan utawa kodokan hukume sunnah. Jadi jane niat iku sing wajib ya ringkesi kaya usolli fardhu adzuhri ku wis Allahu akbar. Liyane iku hukume sunnah. Nggih ta mboten?
Wanut kulan ngucapake bil manwi kelawan salat kang diniati talaffuzun niyah ngucapno lafale niyah iku hukume sunnah uli ngucapno sadurunge takbiratul ihram kanggo mbantu atine nak pas salat ben niate iso pancer ngono. Dadi kowe muni usolli fardhu zuhri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala iku hukume wajib apa sunnah? Hukume sunnah hay'ah. Wanadharun lan ningali maudhi asujudi ing dalem panggonan sujude musolli uliye salat delok panggonan sujud ora malah delok kaose kancane ngarepe ana gambarane cah wedok wayu lah ning masjid ora ngono nganggo kaos partai ya tau nanggoh kowe PKB ana calone delalae wedok wayu. Jadi salat ora delok panggonan sujud tapi delok gegere kancane. Makruh iku nggih. Dadi sunnahe ningali panggonane sujud. Aja ngitung apa? Ngitung musuh. Mutrikon hale wong kang ndingklokake. Mutrikon hale wong kang ndingklokake roksahu ing sirahe musolli qalilan hale sithik. Sirahe didingklokno sekira iso ndelok panggonane sujud. Qalilan hale sithik. Sumarofa nuli kari-kari ngangkat sapa musolli yadahi ing tangan lorone musolli. Iki termasuk sunnah. Yakshifu hale apa jleberake buka ya orang gegem. Yakshifu hale buka sapa musolli tangan lorone dibuka apa drijine dibuka ora di gegem. Hadwa mangki baihi ing dalem tawa hale manceri pundak lorone musolli. Hatwa mangki bayi hale manceri pundak lorone musolli. Dadi termasuk sunai salat ngangkat tangan sak pundak karo epek-epeke di buka. Maaf tidai taharumin ing dalem sertane kawitane takbiratul ihram. Nalika takbiratul ihram warukuin lan ing dalem nalikane rukuk. Ape rukuk ya tangane diangkat dhisik. Biasane anggere mengisor apa diangkat sik? Kena salat biasane anggere rukuk mengisor apa angkat sik tangane? Diangkat sik ya sunnah. Warafin lan ing dalem tangi minhu saking rukuk. Tangi sangka rukuk ya sunnah ngangkat tangan. Wa min tasyahudi awalin lan tangi saking tasyahud awal ya sunnah ngangkat tangan. Wawat iyaminen lan nyalehake tangan kang tengen alaku iyasarihi ing atase ugel-ugelane tangan kiwane musolli. Dadi le nyekel tangan apa? Tangan tengen dideleh ning gone ugel-ugelan iki jenenge pergelangan tangan. Tangan tengen dideleh ning ugel-ugelane tangan kiwa tahta sadrihi ing dalem sak ngisore dadane musolli. Sak ngisor dada sak dhuwur udel. Wa tafriqi qodamaihi
lan benggangake delamaan lorone musolli qadra shibrin kelawan kira-kirane sak kilan sak jengkal. Dadi nak ngadeg benggangane sikil kira-kira sekilan. Kowe iso ngira-ngira ya sekilan ya. Aku tau roh wong salat iku jarene kudu ngrapetno barisan. Dadi engko nak kancane geser iku ndekne sikile melok benggang, nganti benggang ombu ngono. Iki sing pas ukurane antarane sikil siji karo sikil sijine iku pira? Sak kilan. Sak jengkal iku sak kilan, kira-kira 20 senti utawa tekan 22 senti. Aja kamban ya aja keciuten. Fil qiyami ing dalem fil qiyami ing dalem nalikane ngadeg. Yo nak ngadeg sikile kira-kira dibenggang sak pira? Sak ilan. Paham nggih? Waftitahun lan maca donga iftitah. Napa donga iftitah? Kabirau walhamdulillahi katsira sateruse iku jenenge doa iftitah. Sirron kelawan alon-alon. Nang maca alon-alon. Limutamakinin kedue wong kang kongang maca iftitah. Illam yata'awad lamun ora maca ta'awud sapa musolli. Dadi maca iftitah hukume sunnah nak kowe durung maca ta'awud durung muni a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Au yajlis utawa durung lungguh sapa musolli. Ma'a imamihi ing dalem sertane imame musolli. Tawa durung lungguh. Nak kowe wis melok lungguh, biasane tahiyat awal utawa tahiyat akhir. Nak wis melok lungguh karo imame, mboten sunnah maca iftitah. Wa huwa utawi iftitah iku wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Wa huwa utawi iftitah iku lafal wajah tu madhepake sapa ingsun wajhi ing awak ingsun wajah ingsun iki majas mursal dzikrul juz wa iradatul kulli sing disebut wajah ning sing dimaksud kabeh wajhi ing awak ingsun lilladzi dateng zat fadara kang wis agawe sapa alladzi as-samawati ing pira-pira langit wal arda lan ing bumi. Hanifan hale condong, musliman hale pasrah. Jadi condong ora tergiur karo liyane. Wa ma analan ora ana utawi ingsun iku minal musyrikin. Setengah saking wong kang padha nyekutokake maring Gusti Allah. Minal musyrikin iku setengah saking pira-pira wong kang padha nyekutokake maring Gusti Allah. Inna sholati satemene salat ingsun wa nusuki lan ngibadah ingsun wa nusuki lan ngibadah haji ingsun wa mahyaya lan mati ing lan urip ingsun wa mahyaya lan urip ingsun wa mamati lan mati ingsun iku lillahi namung kedue Gusti Allah Rabbil alamin kang pangerane alam kabeh. La syarika ora ana kang nyekutoni iku maujud lahu maring Gusti Allah. Wa bidzalika lan kelawan mengkono-mengkono. Wa bidzalika lan kelawan mengkono-mengkono ibadah umirtu diperintah sapa ingsun. Ya rupane apa madhepno wajah maring Gusti Allah. Umirtu din perintah sapa ingsun wa nahale utawi ingsun iku minal muslimin.
setengah saking pira-pira wong kang padha pasrah maring Gusti Allah, termasuk wong sing padha Islam. Summa ta'awwadha nuli kari-kari maca summa ta'awudzun lahu bikulli rakaatin sirron. Summa ta'awwadha nuli kari-kari maca ta'awud sapa wong lahu Summa ta'awudzun nuli kari-kari utawi maca ta'awud iku lahu kedue musolli. Terus nawis apa termasuk sunah hayat yaiku maca ta'awud bikulli rakaatin kelawan saben-saben sak rakaat. Ule maca sirron kelawan alon-alon. Termasuk ki sunah hayate salat yaiku maca ta'awud setiap rakaat. Ya ape maca napa? Ape maca Fatihah apa arep maca surat ki maca ta'awud. Ule maca sirron. Wa waqfun lan waqaf ala ra'si kulli ayatin ing atase pungkasane saben-saben ayat minal fatihati saking fatihah hatal basmalati sehingga maca bismillah. Jadi apa oleh maca niki setiap ayat niki napa diwakaf bismillahirrahmanirrahim mandek alhamdulillahirabbil alamin sateruse ngono. Jadi setiap ayat diwakafno hatal basmalati sehingga apa sehingga basmalah. Wa yukrahu lan dan makruhake al waqfu apa makofake ala an'amta alaihim ing atase lafal an'amta alaihim. Iki biasane imam iki ana sing wakaf ning gone ayat siratal ladzina an'amta alaihim. Ya wakaf ning gone lafal iku hukume makruh. Wa ta'minun wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah.